Dadi kuwi boleh. Aku nek kelingan ngene iki dadi aku iki piye ya bolo mlaku sak mlaku rumangsa aku iki tak pikir ngono bolo. Aku iki eling-eling ning kene iki wis ora duwe mbok gitu. Aku ora ditunggoni mbok ning kene iki. Enek mbokku ki omahe. Mbokku, yungku lah mbak yune buku iki sing penggantine mbokku ning kene. Enek mbak yu kuwi yo tak anggap mbokku. Ngono bolo. Tapi aku nek krungu swara ngene iki, dhek iki karepe ngomongi apik. Aku ki ngerti. Cuman ora usah ngelek-ngelek. Pomone ki anak mangan, pengen mangan ning njupuk tuku bakso. Tuku mie iki ora usah disangkut pautne ngene masalah susu ngono maksudku iku lho. Ngono aku ki ngerti, pakku, bojoku Sari ki yo ngerti ngono lho. Piye to perkembangane bayi berapa bulan ki ngerti perkembangan. Memang aku iki mbok anggap bocah ya bocah. Lho aku ki yo anak. Ngono lho bolo. Ning aja nemen-nemen nek ngomongi ngono bolo. Sampai bojoku nangis bolo ndelok WA-ne mboke wingi ngantek nangis. Tak dem-dem wis ora usah nangis. Ora usah nangis. Aku ngono. Karepe dhek ngomongi gak apa-apa aku iki gak apa-apa ngomongi. Dieling niki ora apa-apa. Ngono ning ya kuwi pisan pindho ping telu nek wis dirungokne iya. Ngono lho. Ya wis, ora usah ndi-ndi dibahas. Ora usah perkara anakmu ngene kurang susu. Anakmu ngene kurang susu, kakean banyu, kakean ngene. Ya Allah, ngono kuwi lho. Anakmu ki awake empuk. Ya sing kuwasa ki ngono kuwi nek ngekeki. Ngono lho. Bersyukur ora bersyukur dadi wong tua gak iso bersyukur piye to. Aku yang gumun. Kaya ngono ki anake dhewe, wong anake dhewe sing nomor loro, adik bojoku ngantek duwe lara ngono kuwi ora njuk